Mas apa wis lali sliramu Yen semono yen dolan karo aku Lan wis suwe ra tau ketemu Wis sabasine lali aku Mas mumpung saiki ketemu Jogetan tetembangan karo aku Kaya tonggo kangenku kangenmu Bari eling nalika iku Sapi rasane waktu pinuju dhewe Lalu terus eling kancane Jaman semono yen dolan rame-rame Guyub rukun seneng atine Mas gelang alih ali-ali Sanduli kanggo tombo kangen iki Proses mimpi durung utangane Rasa kangen wis bisa mari Proses mimpi durung utangane Rasa kangen wis bisa mari Nganggo leren dhisik ya, Nduk. Iya, Pak, iya. Wah, jan wayangan cara saiki iki nek dipadhetke sore ya ngrekoso, nek ora dipadhetke sore kanggo bengi iki ndak ya wis ditinggale nonton. Iya, Pak, iya. Puji syukur marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ya, Nduk. Dene kelungguhan bengi iki aku lan kowe bisa sowan ening halaman pondok pesantren Mangunan atau Pondok Al Bukhari ing desa Tulung Kecamatan Sampung Kabupaten Ponorogo. Iya, Pak, iya. Iki janjane rak ya pepundhenku Bapak Ibnu Alfandi nggone paring dawuh ki ya wis sawetara wektu mung gandeng penyesuaian jadwal mula ndek ben ki rada ganti tanggal ngono. Ya ning ora dadi baya pengapa, Nduk. Ya jer nyatane ya bab-bab sing kaya mengkene iki lho sing bisa nuduhake kaya ngapa to ing antarane kawula kelawan Gustine ya kuwi ngantarane para masyarakat konstituen kelawan para wakil-wakil iki bisa nyawiji ngono. Ya iki ya makarya sesarengan karo Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Ngono. Ya, iki pancen dina-dina iki Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur iki lagi getol, lagi menggalakkan apresiasi terhadap para seniman kreatif ing Jawa Timur. Ngono ya, Pak. Ya, mula ora omong ing Ponorogo, kabupaten-kabupaten liya iki sing ana wilayah Jawa Timur ya nganakake kegiatan-kegiatan sing mengkene iki. Yen ning Ponorogo bengi iki sing wayangan ya ing Mangunan kene, Nduk. Ngono ya, Pak. Iya. Iki awake dhewe sowan genep iki saka laladan Ponorogo wae. Lah ya aku ki yo gumun adate para dewan-dewan ki nek ngersake wayangan ki njupuk dalang-dalang saka luar kota kok iki trimo dalang lokal. Iki kok ora perkara trimo karo ora, ning panjenengane nek arep tak sebut bapak ki isih ketok enom banget. Nek tak sebut Mas ku ndak kok kurang ngurmati ya Bapak Ibnu Alfandi iki pancen cedhak karo para konstituene, karo para masyarakat utamane Ponorogo kene, Nduk. Mula panjenengane mengambil kebijakan menggunakan potensi lokal yang kira-kira
sing kira-kira ki iso migunani karo para masyarakat ing Ponorogo. Ngono. Iya. Panjenengan iki jeli melihat bahwa rombongan Sanggar Badranaya ki kabeh seniman-seniman muda kreatif ing laladan Ponorogo. Mula ora usah adoh-adoh cukup saka potensi lokal Ponorogo wae. Tepuk tangan untuk Pak Alfandi. Luar biasa. Tenan aku lagi iki kok ngerti ana Bapak anggota DPR ki sing kersa memaksimalkan potensi lokal kok nduk tenan. Acung jempol untuk Pak Alfandi. Isih enom bagus. Wah. Ternyata bisa sedemikian rupa mewadahi potensi-potensi seniman muda Ponorogo. Go ngaturake gunging panuwun marang Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Para kanca-kanca kabeh sing wis kepareng nyengkuyung ngono. Ya. Ki rombongan pengrawit saka Sanggar Badranaya komplit. Sindene 1 2 3 4 5 6. Sindene kok beda karo Batatan. Iya, ayo khusus pancen nggone iki nggon halaman pondok kok ya kudu menyesuaikan ngono. Iya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sambahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya linaku kajaba Gusti Allah kang maha agung. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong 5 wektu kanggo mrasna mungkar lan nafsu. Aja nganti kliru. Mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong 5 wektu kanggo mrasna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya linaku kajaba Gusti Allah Gantos Mbak Dewi Lestari. aku. Sakularku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong 5 wektu kanggo mrasna mungkar lan
Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung lima waktu kanggo resta mungkar lan sedina sewengi iki 24 jam dawane, Nduk. Iya, Mak, iya. Wektu kanggo manembah marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ki sing wajib 5 wektu sadurunge plethek ing surya wektune subuh, tengah dina bedhug ndrantang-antang kae waktune salat zuhur. Yen srengenge wis nglewang ulon nindakake ibadah salat ngasar, ambles suruping surya ke banjur manjing wektune magrib. Wondene bubar magrib nganti ndungkap gagat rahina ki wancine nindakake salat isya aja nganti keri. Wajib kuwi wis perangane genah. Hukume wis mesti mula aja nganti ana sing ketelisipan. Yen to kepepeting wektu bisa dijamak lan liyane. Ngono ya, Mak. Ya. Wah, tenan kok bombong rasane ngatiku ora kaya bengi iki. Ya lagi iki lho wayangan ning nggon pondok. Ngono. Iya kene iki adate nek pendak taun ki pencak dor, Nduk. Kok ngono? Iya. Mungkin iki pancen kondang wit biyen nek pondok Mangunan ki pendak taun kuwi nganakake kegiatan pencak dor. Lah iki kok dengare ndo nekake yoga karo sinden. Ayo pancen mujudake apresiasi yang luar biasa kok. Ki bengi iki ya dirawuhi para pepunden lho, Mak. Sapa? Ibu Ketua Komisi B saka DPR Pusat mau yen ora kleru. Pak Alfandi karo rombongan DPRD Jawa Timur. Banjur ana Pak Ibnu Multazam. Dek mbeni sing dawuh pisanane ya Pak Haji kok. Ngono. Iya. Wah, jan beliaunya ki nek nyang awake dhewe rumangsaku luar biasa kae, ora mung nyang awake dhewe. Marang kabeh para masyarakat Ponorogo beliau luar biasa. Uga dirawuhi Bapak staf ahli pepundenku Bapak Seni. Ngono. Ya, uga dirawuhi Bapak Ketua DPRD Kabupaten Ponorogo. Pak Wi, Pak Dewi Agus Prayitno. Ayo ning panggilan akrabe lak Pak Wi ngono. Iya nek biyen, saiki ya wis beda. Iya, Pak, iya. Lan akeh para pepunden kabeh kang rawuh utamane keluarga besar Pondok Mangunan Tulung Sampung. Ngono. Iya. Nduk iki uga digiarake secara live streaming. Ngendi wae mak sing live streaming akeh iki saka channel Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Terus uga wah isih akeh liyane meneh kok ya. Ki rombongan kanca-kanca sing ngeling ya akeh. Iya ora apa-apa. Ki sangka Jupe Multimedia Record uga nggiarake live streaming. Eka Jaya TV Tulungagung banjur kadang Sapu Jagat News sangka Blitar ya nyiarake secara langsung. Ngono ya, Mak. Iya. Lan iki sindene ketok mening-mening damis-damis. Kebayak menyesuaikan lire kepiye? Warnane ijo. Warna kebesaran. Iya. Iki disengkuyung karo Yuseli kebayak. Iki adate ki sok kelalen lah kurang ngatur kene tak dhisekke. Ngono. Iya. Ditepungke nduk sindene cacahe ana 6. Ya, wiwit sing saka sisih kono iki ngendi Pak Mikel lor iki. Sangka lor dhewe kepala suku rombongan sinden Badranaya. Kok kepala suku? Iya. Bu Sumarti. Lah sing kidule kuwi Wakasu. Kok Wakasu ki wakil kepala suku ngono lho.
Sapa? Kuwi Mbak Dewi Lestari. Sesuk ada jitluk Dewi Wakasu lho, kok ndak malah saru. Iya. Iki ya mujudake seniwati handal sing mijil saka Laladan Kecamatan Sampung. Loh, apa iya, Mak? Iya. Asli Sampung. Made in Ngudal. Ngudal Pagerukir. Mbak Dewi Ngudal. Iya. Nah kene iki jane ya ana dalange lho Nduk tulung kene iki. Sapa? Dik Mansur. Nek ra salah ki ya alumni Mangunan kene kok. Sanawiyah Mangunan mbok menawa. Ki banjur saiki nerusake pendidikan ana SMKI utawa SMK 8 Surakarta. Ngono ya. Wis pirang-pirang tahun sinau dalang ning Sanggar Pasupati nggone Pake dhewe kono kidul kono kok. Ngono ya. Mula ya aku kapan dina kae tahun ndek ingin nek gak salah kono tulung rada kidul kono wayangan dalange ya Dik Mansur. Ngono iki mau teko apa ora? Sing teko ki ramane sapa? Mbah Jegol. Nek Mbah Jegol iki karo ngawat-awati awake dhewe. Iya, Mak, iya. Ditempungke diteruske, Nduk. Kidule Mbak Dewi ki weton saka Kecamatan Balong. Kecamatan Balong. Iya, ki Mbak Marfuah. Mbak Marfuah. Asmane kok kaya suwolehah ngono ya, Pak. Iya ki sinden khusus pengajian. Bola-bali nyindeni Mbah Sidik. Terus sing kidule meneh. Sing kuwi weton saka Kecamatan Bungkal. Asmane Mbak Rani Puri Rahayu. Nambak Bungkal, Mak. Oh ya. Lah sing tengene meneh iki saka Kecamatan Sambit Desa Gajah. Asmane sapa? Yen sing saka Gajah ki asmane Mbak Hani. Lah sing kene dhewe iki weton Kecamatan Jambon. Iki asmane Mbak Mike. Sindenmu kok komplit men kiblat papat. Ora ana sing kecicir. Ya menyatukan berbagai macam potensi kok, Mak. Dulure ana Sampung, ana Jambon, ana Sambit, ana Bungkal. Bu Marti mau Slaung. Wah jan kemput ya, Mak, sak Ponorogo ya, Nduk. Iya, Mak. Termasuk pengrawite iki ya komplit lho. Kok iso? Sing saka pojok lor kulon saka Kecamatan Sukorejo ki ana. Kuwi Mas Setiawan. Setiawan tiada tara. Malah kaya pelawak Yogya. Sing saka Kecamatan Kota ya ana. Kuwi Mas Rindra. Sarjana seni. Mas Setiawan mau ya sarjana seni lho, Mak. Iya rombongane dhewe kabeh. Pengrawite sarjana seni, dalange sarjana ekonomi lho. Ben pas le ngedum. Iya kuwi sang saka Kecamatan Kota, sing saka Kecamatan Pulung ya ana. Wiraswara sijine kuwi Mas Ilham Kukuh Hadiwibowo ki ya sarjana seni. Ngono. Ya, sing saka Kecamatan Sawo sing nyaron kuwi Mas Kusnanto. Ngono. Iya. Sing Kecamatan Sambit ana 3. Pak Minto, Pak Bejo karo Pak Heri. Heri saiki nganggo Pak. Iya no, kepala suku kok. Kepala suku cokean. Iya rumangsaku tanggapane ra tau prei ya. Sing Kecamatan Bungkal ya akeh kuwi sing nyiter karo sing nyaron sijine. Sing ngegong kuwi Karangpatian Balong. Sing ngegong kuwi Bulu Balong. Nek sing enong Karangpatian Balong, sing balung kae Dadapan Balong karo Oyo Kota mau. Sijine sing nyaron kuwi saka Pandak. Pokoke komplit. Lah sing ngendang iki bintang tamu. Kok sing ngendang bintang tamu piye? Iki Mas Prabowo. Sarjana seni.
Iki saiki ya dadi penduduk Ponorogo wisan. Maksudnya ki berdomisili di Ponorogo ngono lho, Cah. Kok rumah saku aja dibuli, iki lagi capek beliaunya. Lah ngopo? Wong lagi Bali ki maghrib mau kok terus bablas munggah panggung ki ndak yon era Yayi Super apa ya kuat tenagane. Ngono. Ya. Lah kuwi sing bedhug kuwi saka Kecamatan Slaung saka Nduri. Sing genter iki ya saka Nduri. Kecamatan Slaung, Mas Revi. Iki sih mahasiswa isi Surakarta. Nek sing ngendang Jaipong, Mak. Ning sing ngendang Jaipong iki kepala rombongan jaranan. Kok iso ya? Wah, jan ngedukne jaranan ning ngendi-ngendi kuwi ya. Sopo? Aksana. Kuwi siswa SMA 3 kelas 2. Ngono. Wah, nganti gedine kok wis semono ya si SMA. Pengendang kelas berat. Iya, ora dadi ngopo. Alus-alusan sih ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Wah, nyuwun jineman rumiyin, Bu. Iki karo nenggo Mas Joklitik, Mas Jokluduk, Mbak Rina Aditama. Nah, monggo, Bu.